Wah, ayo tambah ayu. Iya, bareng nganggo lendang. Ngono ya, Mak. Saestu napa, Pak? Wong wedok iki nek kambi Jawa ngene kudu nganggo lendang apike. Dadi esuk disinkronke nek apa jenenge kebayake kuwi, apa jenenge pink ngono kuwi atau apa jenenge? Krem kuwi anu lendange abang. Engko nek kebayake semurada ijo kae lendange kuning, mesti apik. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Engko nek klambine putih, lendange putih. Nah. Kok diblebetke sisan tekan dhuwur. Oh iya. Ayat. Iya, diaturke karo para lenggah Mbak Ika Suhesti. Iya. Pepeling nggih. Peling mangga. Mangga. Rukun Islam kang lima Nek kaya kowe Tiwi ngono kuwi Elisa wangun nganggo lendang. Pun, Pak. Awake cilik-cilik. Loh. Nek kaya Tatin Rawayu kae paling korden. Apa? Korden. Ya ora kok ya. Boten ya. Spray. Sembrono. Wong ya ayu kok. Hah? Cantik lho. Waduh, padune kowe ndak dikecrohi kuwi. Pas dipeliringi aku. Iya, nganti mau dirasani karo Pak Joko lho. Sinden Mas sindenmu sing nesunan ani kok nika lagi liwat nika. Pas dilalah Tatin pas liwat. Wah ya rupane kaya ngono lha nggih. Ganas lho aku ya. Ganas bapak kowe. Halo. Neno aja padha ditinggalke rukun lima niku neno sahatate kang angka siji kang angka loro kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakake poso Ramadan nindakake poso neno papat zakat ping 5 ibadah haji lalu rukun Islam sampurna. ya mangga karo dibantu ibu-ibu Waranggana ya kure ya Mak iya ora apa-apa Mbak Ika nek mung ijen kalah ro gamelan suarane Ika ya arep wong Tanjung Sari ning suarane nek nyinden ora kaya nek omongan iya kono nek omongan iku ora kepiye nek kaya ngono kuwi iya ya Mak iya aku wis hafal aku rono bola-bali kok iya dek dilek anake Miss Kram kaya aku lagi menggok gang kula Mbak Sin wis tekan kene
no ae. Ngece. Ora lho, kowe aja ngono. Aku malah justru seneng gek aku sing ora dudu wong kono wae aku ngapalke basa kono kok. Mergane aku seneng karo basa kono. Iya. Nek apa jenenge iki awake dhewe utawa Pak Kondang. Iya. Sekedap Pak nembe mayang nggih. Wayangan iki HP-ne dipateni to, Pak. Sapa? Pak Kondang ngebel aku iki saka Jakarta ya arep ngundang sajake no. Iya. Ya ora apa-apa. Anu aku sing kudu wong kono ae seneng ngapalke basa kono. Rek kowe sing wong kono kok takon basa kono kok angel ora jamak-jamak. Aja isin. Ya, itu ciri khas dari daerahmu. Aja tok gawe isin. Ya, justru itu kamu banggakan. Ngono ya. Iya, dadi kowe nek nyinden ki nek tak jak omongan ngene iki ya ora usah tok gawe cara ngayojo-ngayojonan injit tak ngono ora. Jarine kon alus. Hah? Aluse wong kono ki ya tetep kaya ngono kae. Kepiye? Lah ya kaya nek kowe omongan nang omah kae lho. Kowe ora pasono tekan ngene iki jangan ketelo cah. Jangan basem. Jangan basem. Supaya nek wedok dadi wong asu. Iya. Azu ora asu. Ora, asu dengkulmu mlocot kuwi. Iya, ya men ngono wae ya. Iya aja tok gawe beda. Iya. Aja isin karo asal mula bukane. Wong kowe iki bumi kelahiranmu, tanah kelahiranmu. Ya, monggo. Pepeling dados.
daerahane ya apik, pasuryane ya apik. Iya. Ayo piye to ayo piyayi Gunung Kidul? Iya. Sumber-sumber sinden saka Gunung Kidul. Ngono ya Mak. Iya. Biasane ikang niki nek nyinden mangsa-mangsa niki sangune bangsa uler. Oh. Oh iya. Nganti sinden-sinden liyane iki do kecanduan anggere muni wayangan mesti do pesen nang nggon grup kae. Mbak Ikang kok nggawa ungkrung ya? Wah. Ayo sinden. Heeh, tur ya dodokoh no. Oh iya. Ndekno muni gila. Biyen dek urung ngerti ya kaya gila-gila kae bareng ngerti rasane. Wah, ya. Urung tau ngerti rasane uler. Ha iya. Ngerti ya tantuk. Ngono ya, Mak. Heeh. Ngono ya. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Ika iki mau ngaturake pepeling ya iki kersane Pak Joko awak dhewe kon ngajak sinden saka Blesteran iki lho nok ya Mbak Elisa or karo Alaso ya ayo sa jumeneng kowe ya Mbak Elisa monggo lho piye Kyai Giri Tirta nganti wis prisa kabeh karo ora sik, kowe bareng nganggo lendang kok malik. Gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun dorong. Wangun, Ge. Wangun ning apa jenenge iki suarane tetep kaya kirek digebuki ngono kok. Kok kirek ya kirek. Sing penting tak azu. Ah, ya. Heeh, nek kowe iki ora asu sak kirike barang. Azu, ayu. Iya, wah. Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing ini to demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek keringetan ya engko keringet engko ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wangun tenan engko nek lagi kaput ya dionder-onder ngene iki. Iya. Kuwi jane sapa sing akal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Hah? Ibu Azu. Ibu Ayu kok Azu. Ya ora apa-apa ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Kalau Pak Seno ki apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sinden wis berusaha lho iki yo modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ah nek omong aku ora ana meneng lendang nek kon guruki lendang tak guruki ya. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira. Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Kok tak tuke lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatin nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot besi. Cangkeme kon nyokot besi terus nang kon. Ketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasaturan sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono SH terpilih sebagai Kepala Desa Giri Tirta. Kepala piye? Ya. Nah, kepala tengah babak bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Amin. Saged mempersatukan kula warga sedaya. Nggih, mangke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Aja pun tinggi mawon mboten sak rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene.
Sapa sing ngomong? Donga sinden, carane mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik, wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Wah apik tenan. Ya, iki sing maringi hiburan Pak Joko. Oke, Pak Joko. Sik pundi to? Nah, goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya, Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Kok arep di semen apa piye? Ya acul di semen kapian aku ne. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi wis sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wae sik anten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saiki kagem Mbak Elisa. Ya. Salam kembali. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan? Sari manis gula aren. Senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Terus beli itik di pasar Gombong. Aduh. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu, aku terkesima. Alap-alap surti kanti. Oh, apa meneh? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Iya Pak Senoke. Ora iso. Angel e pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng kletot ana. Iya. Lampu cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Derek Mangayu Bagyo terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Giri Tirto Purwosari. Nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatim. Oh iya. Saking kula Aibda Totok Samsak Gunung Kidul. Wah lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana diting. Ya. Aja diwah-wah engko ndak. Sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayogyakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan Neno lelampahan kang kapuri tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat. Ayo engko lek joget lendange digunakake. Carane piye? Ngene. Ya, kok dijajar. Kudune ya nonton jogetan Gambyong ki piye. Kok tak ajar karo Pak Tiwi. Pak Tiwi lo pinter ngene iki. Iya, ya kowe belajar joget barang karo kowe tak jajale. yo kayak masa kok kaya ngejak sinden kentir ta kemarin. Ya ora apa-apa, urung dimiwiti gamelane kok wis jendil kumat. Malih napa mboten napa sampun duwuk. Kumat no. Iya. Mau dinggoni lendang sore rot medun panggung mau apik suarane bar
Ya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le juga wis gelem nganggo lintang tok kipat-kipatke wis apik. Apik to, Pak? Apik. Sak berbakat patake aku kene. Berbakat dadi apa wis aku tak takon. Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Ah, kene mung waranggana, alah dene sekolah dhuwur-dhuwur S2 mung nyinden. Oh, nyinden iki waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja baen-baen. Maksudnya piye maksudnya? Pemikirane dhuwur, ledek, sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek, ledek, sinden, waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Kanthi aku ra iso ya berarti aku le pedo. Lah kok kowe ora kepengin kerja nang kantor? Kaya ngono. Kan kowe S2 psikologi kuwi coba daftarke nang Pak Joko kowe ditampa. Jenenge Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno lho. Oh, caedian. Teng-teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pasena. Tresno kula kalih budaya Jawa iki ne. Ya, tresnane budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Ya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Ya, ya kowe kudu bangga. Arep psikologi jane ya njur psikologi mengar tok nggo ngopo ngono lho. Lho, nggih mengke nggih sekolah meleh kan sampun mengke nek wonten sinden S3 wah dalange sing napa ora gleleng. Sindene S3 padake ngono. Kowe arep ngonekke aku to? Kowe arep ngonek aku sindene dokter dalange lulusan SMKI meng arep ngono to? Sing bayari sapa? Ah, Sing iya. bayari S3 ya lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng. Nah, iya. Ngono lho, tetep dadi ndasku. Ngono. Ndasmu piye? Bangga, ya kepala. Dadi ndas dadi pengarepku. Ndas SMKI buntute brutune dokter. Kan gleleng. Iya. Ya wis matur nuwun. Matur simpang Nggih, nuwun, Mbak nggih, Elisa. sedaya mawon. Ya. Matur suwun, jan sedaya pawon, matur sembah nuwun. Ya. Ya karang bocah. Lah iya mbiyen ya saiki wis gleling no. Iya, saiki anggere muni Praisdelono perawatan. Waduh. Luluran ning salon. Wah, mbiyen dek urung dadi sindenku rambutnya brindil. Awake irenge ra jamak-jamak gek kuru kae. Cah iki lanang apa wedok to? Iya. Lho kula wedok, Pak. Wo, ketemu kowe apa skripsi kan nulis tentang aku, Dek. Iya. Jam 09.00 bengi teko omongane seruban nang tegahku do metu kae aku nganti ra kepenak. Ya saiki iki ning perumahan ora ning alas aku ya. Aku lu ning alas pripun Pak Sino? Apa tanggaku enten apa Pak padu napa mboten? Darane aku padure bojoku. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Werna-werna ya. Iya. Sinden digoleki karaktere dhewe-dhewe no. Ya. Yo, iki genti Mbak Lian saka Kebumen. Monggo Mbak. Ayo. Bahasane beda meneh, beda dhewek-dhewek pokoke ora apa ora kepenak kaya kowe. Iya. Monggo Mbak Lian. Yo. Ki tuli ora nganggo lendang kepriwe karepe? Nggih, kepripun, Pak? Tuli ora pakai ora nganggo lendang. Lendange kula gigal wau, Je. Gigal ki apa sih? Rogol. Rogo. Rogol, Pak, tiba. Tiba, tuli nyonge radong bahasa Gigal ing Kebun. omah. Gigal ki tiba. Nggih. Oh. Ya tuku sih lendang regane pira? Kula pun enten teng omah. Oh, lah kok Gigal nang sentrong mau. apa? Gigal nang sentrong. Gigal ning sentong Nggih. ora dijupuk kepriwe sih? Dia mau kesusu kedagar-dagar kok. Apa? Kedagar-dagar. Ya kapan sih nyong ora kedagar-dagar wong genah adoh dewek kok. Kedagar-dagar ki apa ta? Kesusu, Pak. Oh, alah kesusu-susu kedagar-dagar to. Iya, oh alah ora ngerti kok aku. Ya sesuk wah entuk basa anyar iki berarti. Iya. So bojoku tak lokke kuwi dagarmu kuwi aku ya. Iya.
susu. Aja ditokno sak nggon-nggon ki dagare. Ya beda kaya niku nek ngene kula dagare niku nggih kedagar kesusu. Iya. Nek teng mriki Ya kesusu-susu. Ya tuli bener kedagar-dagar ki anake nangis gak didagari. Iya. Ngono ya. Ya ora apa-apa karang bahasane dewek-dewek ya. Bahasane dewek-dewek, Pak. Ya makanya kebumen ya orang ngapak ora kepenak. Iya ora ngapak ora kepenak. Iya. Wah, apik ya, Mak. Oh ya kudu belajar pinter pirang-pirang basa. Ya kudu nek ora ngono ndak ora iso ngladeni. Tuli mari nembang apa, Mbak Lian? Niki wonten pamundutan mboten, Pak? Ora ana ki mengko pamundutane liwung tuli si sinden kiye si nangka blonyo sapa? Napa? Sinden apa? Sinden sing arep disuwuni tembang liwung tuli si nangka blonyo. Nangka Blanyah. Nangka blonyo niku napa? Nangka sing wis ya setengah bosok. Nangka sing meletek dewek ngono kowe. Meletek dewek pokoke. Oh. Nyonge seneng sing meletek dewek. Iya, ora usah dibletekno meletek dewek pokoke. Iya. Iya ora dikapak-kapakna meletek dewek ya. Iya, tuli duren nek meletek dewek ya kepenak. Nangka meletek dewek ya. Apa-apa sing meletek dewek mesti kepenak. Iya. Apa? Arep nembang apa, Mbak? Niki mau wonten ingkang WA. Iya. Soeharto saking DPRD Bengkulu. Pak Soeharto, wah, aduh timen ki. Nggih, kula wingi plesir teng mrika. Oh, nyinden maring kana, maring Bengkulu, ketemu Pak Soeharto kuwi. Nggih. Terus nyuwun lagu. Nggih, Pak. Iya, ya ora apa-apa, dicaosi kok bisa ngerti ya. Tulis streaming. Iya ya. Iya. Ya. Iya. Aku ini nganggo mikir lho omong ngene iki asine. Iya. Ya wis ora apa-apa. Usah dipikir warna-warna lah, jor Kepriwe? bae. Ya ora dipikir tuli nyonge ya kudu bisa bahasa cara kana sih. Ya berarti jenengan nggih kudu kumpul kare sing sekakulon-kulon. Ya wis nyonge kulinakno. Kumpul Ya saka dikulinakna kumpul kare sing sekakulon-kulon nggih. Lah ora ana sing tepung nyonge, ora ana sing kenal. Sing kenal maming Rika. Rika gelem lu nyong kumpuli. Kepriwe aja cengengesan nggih. Nembang apa? Kangen menika, Pak. Kangen. Ya. Pamundutan saking Pak Soeharto. Saka Bengkulu. Iki nek streaming ngene iki sak donya no. Iso nonton kabeh saka Chili, saka Kolombia, ya Argentina. Ngendi? Argentina iso saka Amerika Serikat, ya Amerika Latin, Amerika Gedrik, warna-warna pokoknya kabeh iso nganggo bawa ya, Mbak ya? Nggih. Ya, Mbak Lian. Iya. Putrane pira sih? Kula. Iya. Pun kalih, Pak. Wis loro. Nggih. Wis loro ya? Wis loro. Iya. Garwane nyambut gawe nanti. Napa niku? Bojone Bojone Rika Nyong. nyambut gawe nang endi? Bojone Nyong tak wekno wong lah. Hah? Tak wekno wong. Kepriye maksudnya ki? Ucul, Pak. Ucul. Tuli bojone uang apa kewan sih? Ya kira-kirane umpamane ucul wong apa kewan? Ya nek ucul ya kewan, tuli nek kebo ya di kandangna, tuli ucul kaya kowe. Nek menungsa apa ucul sih ya ora memper kayane. Ya bojone Nyong ya menungsa, Pak. Oh iya. Itu bangsane celurut apa ya ucul. Ucul ya. Apa maning ya ucul. Ucul artinya kepriwe sih ki? Oh, anu, pisan kaya kowe. Oh. Oh apa? Randa ya? Nggih, Pak. Aduh kayak randa. Kula Ya. jujur mawon. Wis ora apa-apa lah. Pokoke nyonge dongakno Rika entuk bojo sing tanggung jawab ngesuk. Amin. Sih. Tuli diuculna mesti ora tanggung jawab ki bojone kaya kowe. Mana yen ke taman wuyang
senadyan amung sedelo minggu isang semeng lian sopo lian dinaminata ngabur ora lian sindung riwuk iya mbalian sindu ya saka mirip Kebumen Jawa Tengah kaya kowe ya kaya kowe kaya lemper lan sapiturute kaya kowe kuwi angel lho basa kono iki tenan ya ini ya pancen ya daerah Indonesia iki endahe nang kene iki lho mengkeletan sedina we perjalanan Yojo tekan Kebumen ki ming paling 2,5 jam we tata basane wis angel kuwi Kebumen ngetan sithik jenenge Purworejo kuwi sing ngiring kulon ya ora iso nganggo i ning e minggir heeh minggir heeh petik heeh pokoke ora pitik ya ora ning petik minggir petik silit ha iya ngawur ora kuwi tenan kok iya ya pancen bener ngono kuwi pancen yo kabeh iki ngono kuwi dhewe-dhewe iya aslagine aja kok sing ado-ado ya kuwi mau tak omongke nggone ikang mau lho iya kuwi bebasane wis beda kok iya pancen yo bener aja kok tekan nggone ikang ngayo Jakarta tok wae Sleman Bantul Gunung Kidul Kulon Progo iki wis beda oh iya ya iya Bantul iki anggere dijak ngopo ngono iki yo ana yo mang kuwi wegah mang iya oh ya mak iya dhewe-dhewe mula Indonesia itu keindahannya luar biasa ya pancen bener